Halo, selamat datang kembali di channel YouTube Galia di channel wis jam setengah telu kita. Iya, setengah telu pagi dan aku ora iso guys. Yo, dadi rencane ya pengen apa sih. Aromanya disit. Tunggu nih. Langsung skip wae ra apa-apa. Adegan dewasa, Cok. Lah, ini nih. Dari tak lah ya. Ben ana anget-angetan. Sebenarnya kurang ya. Ini kok gelas sih. Sabar. Ini semono wae ben sak terlalu nis. Ya dadi nek dhewengi ana sing takon, kowe nek dhewengi lapo to Mas kok ora upload video. Dadine yo ngapurane nembe tag video dina iki nembe upload bongko 2 jam meneh utawa 3 jam meneh ngono lah. Wis sing penting tak giatno meneh le upload ning YouTube ben ono notif ning HP-mu ngono. Di iki nunggoni banyune ben umum dhisik bola. Iya, pas mulai umum dimatikan lagi. Duh. Oke, segitu wae. Wes samono wae yo guys videone. Yo mesti tok tapi ora masalah. Wes sing penting digawe rutin upload video ning YouTube ben kowe kabeh do ndelok videoku. Aja lali like,
komen, share, lan penting aja lali subscribe videoku, subscribe channelku deh. Ben kowe kabeh ora ketinggalan video-videoku selanjutnya. Bye bye.